Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhaddits rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana biha fi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Tekan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Zakatul fitri tuhratan lisaim. Zakatul fitri utawi zakat fitrah iku tuhratun ngersi'i utawa membersihkan lisaimi kedue wong kang poso minalawi saking perkara kang ora ana paedahe barang lak balogo minalawi saking barang kang ora ana paedahe warofati lan guneman ala utawa bicara yang tidak baik wal kalamun muharram guneman sing diharamke wa ta'amatun lan aweh pangan lil masakini maring pira-pira wong miskin wal fuqara'i lan pira-pira wong fakir man utai sapane wong iku addaha ay akhrajaha iku addaha ngetokake atau mengeluarkan sapa man ing zakat ay akhrajaha addaha iku addaha ngetokake utawa nekani ya kena asline iku addaha ngetokake sapa man ing zakat qabla sholati ing dalam sadurunge salat id faya mongkote zakat fitrah iku zakatun zakat makbulatun kang diterima waman ute sapani wo iku adaha ngetokake sopoman ing zakat waman utai sapani wa iku adaha ngetokake sopaman ing zakat ba'da sholati ing dalem sakwise sholat id fahiya mongko utai zakat iku sodakotun sedekah minas sodakoti saking piro-piro sedekah. Jadi bukan zakat fitrah tapi sedekah biasa. Rawal kofto hakof mani bin Abbasin. Zakatul fitri utawi zakat fitrah iku ala kulli hurin ing atase saben-saben wong kang merdika wa abadin lan budak atau sahaya zakarin kang lanang sepo abdin wa ungsa lan wong wadon sagirin kang cilik sapa ungsa nek duwe bondo wakabirin lan wong tuwa wakabirin lan wong tuwa
fakirin kang fakir sapa kabir wa goniyen lan wong kang sugih saon iku 2 kilo patang on saon ae waya uta zakatul fitri iku saon 2 kilo patang on mintam ring saking kurma garing aung nisfu sa'in utawa separone sok separone 6 on separone sok mingkomahin saking gandum abang hakof man Abi Hurairah zakatul fitri utai zakat fitrah iku alal hadiri ingatasi hadir esa kinil hadirah wong kang ana ing kota ngalah hadiri ingatasi wong kota wal badi basais wasakil badiyah wal bati lan wong pelosok hakaf an ibni amrin dhaif zamzamu utawi air zamzam iku ta'amu tu'min iku to'amu to'min bisa margake kaya makanan iku to'amu to'min bisa margake towo mengenyangkan kaya makanan etas ba'u kat'am wasyifa'u sakomin utawa sukmin lan marasake penyakit asale saki mayas komu sakoman wa sukman ane sukmun samai ane sakomun napa kiasi shin wal bazar ani bin abidar zamzamu utawi air zamzam iku hafnatun sak cakupan atau sepenuh kedua telapak tangan ming janahi jibrila saking swiwine utawa sayape malaikat jibril fa'ara an Aisyah zammiluhum bidima'ihim zammiluhum nyelimutana sira kabeh tegese aja didusi zammiluhum ngemulana to nyelimuti nyelimutana sira kabeh ing syuhada maksude nyelimuti kuwi wong mati saya tidak dimandikan maksudnya biar darah yang tercecer itu untuk menjadi selimut jadi saksi tapi ini wong perang sabilillah mati syahid itu tidak boleh dimandikan ono darah ya sudah biar enggak apa-apa darah itu bisa menjadi saksi jadi haram dilangleti zammilu ki maksudnya kemulono dikemuli nganggo darah maksudnya
awak sing ana darah iku ora usah diilangi mergo ilang dadi saksi. Nek isyarat mangke dadi saksi. Dadi orang yang perang syahid, orang mati syahid, berlumuran darah itu tidak boleh dimandikan. Zammiluhum nyelimutono atau ngemulono sira kabeh, tresi aja didusi, aja ngedusi sira kabeh ing syuhada bidimaihim kelawan pira-pira darahe syuhada, bidimaihim kelawan pira-pira darahe syuhada. Fa innahu mongko sak temne san iku le saurana iku mingkal min saking luka yuk kelamu kang dilukai ngono, yuk kelamu kang dilukai sapa man to sapa wong filai ing dalam perang sabilillah, filahi ing dalam perang sabilillah, apa illa huwa kejaba utawi wong iku yakti teka sapa wong yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat yada ma'u halim mengalir darah, yada ma'u halim mengalir darah ya mahal mengalir apa darah launuhu launu dam launu utawi warnane dam atau darah iku launu dami warnane darah warihu tai gandane dam gandane darah iku rihul miski ambune minyak misik non antila bin Tha'laba zinal ainaini nadar zinal ainaini utawi zinane mata loro zinal ainaini utai zinane mata loro iku anadharu ningali barang kang ora halal, iku anadharu ningali barang kang ora halal. Ra ibnu Sa'din taba'an Al-Qamata bin Al-Khairid zin wa arji zin nimbango siro zin nimbango siro wa arji lan gawe yo unggul sapa siro nimbang sing pas bener enak kreo sing unggul Hamim arbah kahaba ngan Suwaid bin Qais zinal lesani al kalam zinal lesani utawi zinane lesan cangkem iku al kalamu guneman kang ora halal iku al kalamu guneman kang ora halal. Rawi Musyekh an Abi Hurairah zini nimbang sirahi Fatimah asli zin zini
Wil amar nek dipasang ya mutakalim ya harus diberi nun wikoyah, jadi zin, zini unsur, unsuri zin, zini unsur, unsuri zini nimbango sapa sira Fatimah sya'ral Husaini ing rambute Sayyidina Husain wa tasaddaqi lan sedekah sira wa tasaddaqi lan sedekah sapa sira Fatimah biwasnihi kelawan tim sak timbangane sya'r biwasnihi kelawan timbangane sya'ra apane fiddatan perake wa'adhi lan ngewehno sapa sira Fatimah wa'adhi ngewehno sapa sira Fatimah alqabilata ing dukun bayi utawa alqabilata ing dukun bayi alqabilata ing dukun bayi ngewehna napa rijalal aqiqati ing salah swijine simpole kewan kang digawe akikah rejelal aqiqati ing salah swijine simpole kewan kang digawe akikah kahangan alien zawiju nikahno sira kabeh zawiju nikahno sira kabeh al akfa'a ing lanang kang imbang nasabi lan derajati al akfa'a ing lanang kang imbang nasabi lan derajati wa tazawwaju al-akfa lan nikah sira kabeh al-akfa'a ing kang imbang nasabi lan derajati wakhtaru lan milio milih-milih sira kabeh li nutafikum maring pira-pira manira kabeh nutaf jamu nutfah ati jamake nutafun wa iyyakum ay ihdaru wa iyyakum lan wedya sira kabeh wa zinja ing wong zinji wong sinji ku irang fa innahu mongko utawi fa innahu mongko sak temene wernane zinji fa innahu mongko sak temene wernane zinji iku khalqun makhluk musyawwahun kang digawe ala bentuke ngono musyawahun kang digawe ala bentuke zawiju abnaakum wa banatikum zawiju nikahno sapa sira kabeh zawiju nikahno uta ngrabekno sira kabeh abana akum ing pira-pira anak lanang sira kabeh wabana tikum
lan ing pira-pira wadon ira kabeh. Aja banataku mbak banatikum jamak mana salim. Zawadakallahu taqwa. Zawadaka muga-muga gawekno sangu ing sira. Zawadaka muga-muga gawekno sangu buatkan bekal ing sira sapa Allahu Allah at-taqwa ing taqwa. Wa ghafara lan muga ngapura sapa Allah dambaka ing dosa ira. Wa yassara lan muga gampangake sapa Allah laka maring sira al khaira ing kebagusan. Hai tuma kunta ing dalam tinggon ana sapa sira takaf man anasin zawidu mautakum la ilaha illallah zawidu nyangonono sira kabeh nyangoni zawitu nyangoni sira kabeh mautakum ing pira-pira wong kang wis arep mati sira kabeh mautakum ing pira-pira wong kang wis arep mati ngono lek manani aja teko pira-pira wong mati ikra man hadarahul maut sing dikarepake mautakum aiman hadarahul maut. Dadi zawitu nyangoni gawe no sangu sira kabeh mota impira prong kang wis arep mati sira kabeh la ilaha illallah ing la la ilaha illallah kaf fi tarikhi Nabi Hurairah zurul kubur fa inna tudzakkirukum bil akhirah zuru ziaro sira kabeh al-kuburo ing kuburan fa innaha mongko satemene ziaro iku tudzakkirukum bisa ngelingake apa ziaro ing sira kabeh iku tudzakkirukum bisa ngelingake apa ziaro ing sira kabeh al-akhirata ing akhirat. Zurul kubur faina sabon zurul kubur faina tudzakkirukum al-akhirah berziarahlah kamu sekalian pada kuburan berziarahlah kamu sekalian pada kuburan sebab berziarah itu akan bisa mengingatkan kamu pada akhirat. Sebab ziarah itu akan bisa mengingatkan kamu pada akhirat. Dadi kowe tilio nang kuburan, ziaro nang kuburan supaya tilik-tilik itu supaya bisa ndadekake eling akhirat. Itu lho perintah kaya ngene iku. Ini ora perintah wajib, ini perintah sunat. Terus zawidu mautakum la ilaha illallah. Zawidu mautakum la ilaha illallah. Berikanlah bekal. Berikanlah bekal. Untuk orang-orang
matimu. La ilaha illallah. Nah, saya terangkan sebentar nih. Zawidu mautakum la ilaha illallah. Ini saya tidak nyalahke paham. Zawidu mautakum la ilaha illallah. Kamu sekalian supaya membuatkan bekal kepada orang-orang yang akan apa? Yang akan mati. Manakadul maut yang menghadapi apa itu mati. La ilaha illallah. Ini bukan hadis untuk orang yang apa itu, orang yang akan dikubur ke kuburan, diangkatkan terus melangkah 1, 2, 3, bukan itu loh. Ada yang mengatakan gini, ngopo sebab ini arep digawa nang kuburan, orang mati akan dibawa ke kuburan, jangka sekali Fatihah, sengaten toh? Dasare apa? Acara niki zawbitu mautakum la ilal, bukan ini, bukan untuk itu. Maksudnya zawidu mautakum la ilaha illallah kenapa? Ay bi antulaqinuhum iya indal maut. Nalkin ano, iki maksudnya padha karo laqinu mautakum la ilaha illallah sama. Tadi zawidu mautakum ay bi antulaqinuhum iya indal maut. Iki padha karo lakinu mautakum la ilaha illallah sama. Iki ora kok dalile gengangkatke mayit jangka pisan Fatihah. Bukan itu. Iki hadis iki nuduhake kon nyangoni wong sing mati tegese bi man hadr maut, maksudte wong sing wis arep mati iki supaya ditalkin. Ngono lho, ngerti talkin ya? Lakona yulakinu talkinan ai bi antulaqinuhum, ngono kuwi. Sare ai bi antulaqinuhum iya indal maut. Dadi orang yang akan mati, orang yang sedang akan mati, hampir mati itu supaya diberi pelajaran utawa diulangi zikir la ilaha illallah gitu. Orang kok Fatihah iki anggar makan jangka pisan Fatihah, jangka meneh Fatihah, umumnya kan gitu. Mana dasarnya itu? Kalau saya enggak tahu terus terang. Tapi kalau ini dikatakan zawitu mau takum untuk itu tidak pas. Ada sebagian mengatakan itu zawidu mautak bilailah, itu dasarnya kalau akan berangkatkan mayit ke kuburan melangkah sekali Fatihah, bukan itu. Zawidu mautakum la ilaha illallah ini sama dengan laqinu mautakum la ilaha illallah. Jadi mautakum ay man hadarahul maut, talkinlah orang yang hampir mati, ngono lho. Wulangono dikir la ilaha illallah wong sing wis arep mati ngono karep-karepe. Dadi pian tolak muham niku. Dadi sing jelas nalkin wong iku sunati nek wis arep mati. Dadi harus cengap-cengap koyo apa niku? Ya gharhir. Orang hampir keluar rohnya itu talkin la ilaha illallah. Dadi nalkin iki wong sing wis arep mati ora kok wis mati ngono. Dadi sing urung mati iki sing sak mati niku lho sing gak arep mati ketekan malaikat Azrail. Ayo piye iki ketekan Azrail iki piye? Wong sing wis
mati kok ngene iku supaya diulang talqin la ilaha illallah supaya akhire ucapane wong iku dzikir. Sebab ana hadis wong sing akhire ucapan la ilaha illallah iku dakhalal jannah mlebu swarga. Ngono. Ning nek wis dzikir la ilaha illallah ya sudah. Upama njuk ngomong meneh, ngelak utawa ngombe batal. Talqin meneh carane ngono. Njuk nalqin ki ora kok Allah Allah goblok. Nalqin kok Allah Allah. Ora ana dasar hadis ngono kuwi. Lakin mataqom la ilaha illallah. Dadi nalqin mulangi dikir wong arep mati iku la ilaha illallah ora kok Allah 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 goblok. Nalqin Allah Allah piye ngendi ana dasare ora ana. Aja kok ngono kuwi kleru. La ilaha illallah nek ismuni cukup meneng diam. Wis lara arep mati diwaceke Allah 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 kupinge sulek. Ngarep mati ki sulek. Aja ngono iku. Nalqin ki sing apik. Aja jedak-jedak banget. Lah piye nek arep mati? La ilaha illallah. Ngono. Engko ben ngucapake. Asine ora iso ngucap, ya ora semangko Allah Allah. Okeh wong do nalqin wis arep mati diwaca Allah Allah Allah. Sing arep mati ki sumpek krungu ngene kupinge dhekane sumpek mung ora iso obah. Jengkel marah ngono. Jangan seperti itu, nalqin cara agama tidak seperti itu. Carane nalqin kalau orang itu arep mati supaya ditalqin, bulangi la ilaha illallah, aja cedak-cedak kuping nyupeki krungu ora. Tak terang-terang iki kok ngene iki masalah apa? Umume wong ki ora ngono kuwi. Nelkin ora cara kitab, cara umum wae. Cara nafsu. Jangan seperti itu. Cara hadisnya Nabi Muhammad sallallahu anhu wasallam tadi la ilaha illallah. Rada ado nang kuping iki sing penting krungu, aja cedak-cedak sing rada ado sithik. Neng kono wis ngucapake la ilaha illallah, wis menang tinggal. Maksudnya tinggal maca Quran, maca surat Yasin apa surat Ar-Ra'd. Dilantarke udah. Anje upama kok wis ditalke ngucapake dzikir la ilaha illallah, kok ngomong jikoke wedang upamane iki batal. Talqin iki batal. Tapi talqin lagi. La ilaha illallah utawa sembetang bentumenise rampung telkin meneh alon-alon la ilaha illallah samuni anggere semuni sing ditelken semuni dah la ilaha illallah sudah tinggal kene maca Quran maca surat Yasin apa surat Ar-Ra'd pun paham nggih iki carane nelken kok ngono kuwi. Kisih dikara pakai lakinu mautakum itu ijma sudah sepakat para mustaidin Hanafi Maliki Syafi'i Hambali ini sudah kompak sepakat bahwa yang dimaksud lakinu mautakum la ilaha illallah adalah orang yang hampir mati, orang yang sudah hampir mati wis arep mati supaya ditalkin dibulangi la ilaha illallah. Ngono. Paham nggih? Aja sampai ra ngerti nek tak terangke ngasih jelas ini iki kuwi supaya sing diangen-angen samongso-moso nang nggon ki ana wong nalkin kaya ngono kuwi kaya tak omongke aja terangke cara hadise Nabi. Dadi nalkin iku wong sing wis arep mati ora kok sing wis mati. Ngerti toh? Tadi kompak Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali sudah mujma'alih sepakat sing dikarepake sing sarap mati. Tadi mulangi
dikir wong sing wis arep mati ngono. Wa matalkin badha dafni fa mukhtalafun fi. Nek nelken wong mati sing dipendem iku mukhtalaf ngono. Ana wong dipendem talkin. Iki ada dua pendapat. Nek cara Hanafi lan cara Imam Syafi'i iku tetep sunat ditalkin berdasarkan hadisnya Abi Umamah Al-Bahili ngono. Dadi madzhab papat Hanafi Syafi'i itu kompak bahwa orang yang sudah dikubur tetap sunat ditalkin. Adapun Imam Malik mengatakan tidak perlu ditalkin. Apa sebabnya? Sebab di Madinah, Madinatul Munawwarah, tidak ada orang nalkin. Nabi sendiri tidak ditalkin. Negara Madinah, Madinatul Munawwarah itu tidak ada orang yang nalkin. Wong mati wis dipendem ya sudah, ora usah ditalkin. Ya nek cara Imam Malik tidak perlu ditalkin. Lah nek cara Imam Ahmad bin Hambal makruh. Nelkin wong mati wis dikubur. Iki hukumnya napa? Makruh. Ngerti nggih? Dadi madhab empat sing kompak loro Syafi'i dan Hanafi. Nah, sing loro bertolak. Maksudnya ana sing ndikake makruh, ana sing ndikake ra perlu ditalkin. Paham nggih? Dadi keterangan sik koyo ngene supaya kita dingerteni. Aja asal-asalan. Jemu ninanine. Wong Islam kok ninanine, mbok kitab ngono lho sing bener. Nerangke iki sing jelas mbok kitab. Dadi aja kok nine, cara kae nine. Endial onalkin, jasa kongeniku. Dasar kitab, dasar hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma ni nani ni wai. Tadi sing dikarapake nalkiniku nopo. Wong sing wis arep mati. Nek wong wis mati, kok ditalkin? Iki cara Imam Hanafi lan Syafi'i tetep sunat ditalkin. Nek cara Imam Malik ora usah ditalkin. Nek cara Imam Hambali napa? Makruh ngono lho. Ngertos nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Zawadakallahu taqwa wa ghafara dhanbak wa yassara lakal khaira haitsu ma kunta. Bismillahirrahmanirrahim. Malasari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.